Al-muslimu, siapa itu? Walladzi man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim itu siapa? Orang muslim itu adalah orang yang bisa menyelamatkan muslim lain dari tangannya dan dari lisannya. Artinya nanti dalam keadaan terjaga kamu jangan sampai menyakiti orang muslim lain dengan tanganmu atau dengan lisanmu. Lah ono wong kok salat jare khusuk salate nganti buatoke kapal sak senti, tapi ijek ngeplaki wong Islam liyane, ngebomi lesane ijek ya apa-apane ludes weteng kan ya lara weteng ditujes ya lara. Tujuannya orang musliman, sebab al-muslimu man salimal muslimuna min yadihi wa lisani. Wong Islam iku orang gagu wong Islam liya. Wong Islam iku sing wong Islam kabeh iku slamet saka tangane wong kuwi lan slamet saka lisane wong kuwi mau. Berarti wong kuwi mau